Iki langsungnya Mas Percil karo Mas Kundet diatur muka pentas. Ya. Ditembangke sing penek. Ojo nganti mengecewakan. Ya Mas, diiringi penjenengan munggah ning panggung. Monggo, dadoske. Ya. Biasa. Mas Percil. Oh nggih, Pak. Mas Kundet. Nggih, Pak Eko. Sajake dalu niki kula sawang niku panjenengan kok ketok merabu ngono, Mas. Tenan, ora kaya biasane klicitan. Iki dina ketok wibawa niki tambah apa to Mas iki? Nggih tambah telek lencung niku, Pak. Jenengan niku wonten-wonten mawon. Nggih menika mensyukuri nikmati Gusti Allah Pak Eko. Tansah keparingan sehat hingga kula saged
napa ngrawuhi Sowan. Sowan. utawi Ngrawuhi. tinimbalan dening Bapak Aman sak keluarga. Lah, Oke. anjane bapak sing ora tau kisruh ki luar biasa. Maksudnya apa? Pak Aman ini ora tau kisruh, Mas. Oh, ya aman ayo. Pak Aman kalian Bu Sunarti, Pak. Nggih. Saking Malaysia. Panjenengane berjuang wiwit zaman tahun 85 lho, Mas. Bayangkan neng luar negeri wit tahun 85 iki lek ndak pengalamane gede apa iso kaya ngono. Mboten mungkin. Pak. Sampean lho Mas Percil, lagi sesasi ya cekel polisi lho jajal ya. Jajal. Berarti sampean ki kurang lemi ranteni awak. Kurang diengkule. Mungkin iki merongosne penjara. Lah iya berarti kan yo Oh, ngaten nggih, Pak nggih. Tapi nuwun sewu Pak Aman niku luar biasa, Pak. pripun? Menika daleme Pak Aman niku mulai wingking sampai judul ngajeng. Niku arsiteknya luar biasa. Wah. Luar biasa piye? Maksudnya teko ngarep ngono didelok kaya yes umume omah. Pas Ning ngarep. ngarep bleng. Wah, gombal apa lho sing renek jero. Ya antene duwe gawe urung Lah iya. sempat ngono lho. Duwe gawe lho, Bos. Tamune kathah. Wah, Bolo Malaysia mlempak. Nggih. Bolo ingkang wonten napa niku tangga mlempak. Malah kemantene kakung ki saka Banyuwangi lho, Mas. Wih, Lho. kaget nyapa? Tonggo karo sampean Kok piye to? kaget? Bos? masa wong Banyuwangi, Bos? Iya iki pengarep Wis Banyuwangi. to. Duwe mantu kok mantu Banyuwangi. Wis ora sara uripe. ora sorone piye jajal? Lho, wong Banyuwangi, Jelasno. wong lanang Banyuwangi ngeyelan, Pak. Dadi ra duwe penggawean barang ngeyel golek penggawean wong Banyuwangi. Heeh, muga-muga. Ngono lho, Pak. Apa maneh, Mas? Sapa jenenge? Mas Ari Fauzan. Lah, wih. Sapa we? Sik to tak waca sik aku yo ora ngapal. Panjenengane Mas Ari, niki wong Banyuwangi, Pak. Niki daerah apa Kali Baru. kali baru kali panjenengan tebih nggih? Eh? Kali panjenengan tebih. Nggih celak to, Pak. Timbangane kene ora cedhak nggonku. Lho lha piye to? Kali baru niku perbatasan. Perbatasan Perbatasan Jember kalian Banyuwangi. Banyuwangi. Wong Kali Baru niku wong Madura, Kang. Anu Glimor. Oh, Glimor. Glimor ya akeh wong Madura, Mak. Wadung. Niku Madura, Pak. Ya. Ngen kula niku wonten suku kathah. Bali wonten, Jawa wonten, Osing wonten, Dura wonten. Berarti sampean dari bahasa Bali, Osing, Dura, Yo iso kabeh. saged sedaya niki. Iya, teng remehne awake dhewe. Pada tinggal gini. Budi-buding kok ben. Arapa? Arabik. Tak takon. Ndok remah, Cel. Budi-buding kok. Arapa, Cel? Budi-buding kok. Jajal saiki ngene, bahasa Madura utawa bahasa Banyuwangi sing Osing selamat mengaturkan selamat malam Oh, bagi- kersane tamu-tamu sing saking Banyuwangi. Ya, padha ngerti. Iso ora? Awakmu sik ada. Madura. Awakmu sik. Aku timbangane kowe kok kleru tak omongne lho kowe. Madura. Dura sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tan taretan sedeje kenal lagi nami kaula Kuntet. Ngono lho, Pak. Kenalane ngono kuwi. Ten ten. Alah sojo gawe ora nutut sampean. Apa tegese Mas ki Mas? Niki wis napa dulur-dulur sedaya kenalaken nami kula Kuntet. Kuntet. Ngono lho, Pak. Jajal awakmu. Aku barang. Salam jangkrik. Pertamane piye? Aduh, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan taretan sedeje. Menengo lambemu tak bacok cengelmu masa kancane wis iso kok rek. Tan taretan sadeje kenal lagi oli tatapan. Aku Tantar, ayo. Aja mbok guyu, Pak. Wong kene iki wong belajar rek. Wah, jarane saka daerah kono kok malah. Biyen iso, saiki luntur. Oh iya, kena wong Blitar iki, Pak. Tan taretan sedeje. Tan taretan sadeje. Parana terus. Lah iya, tan taretan sedeje. Taretan sedeje. Kenal lagi. Namanya nama kalula. Namanya nama. Oh, Nyamana. Nyamanah kaule. Motak. Lho kok tamune guyu tak bacok cengelmu apa kuwi jenenge? Motak ki. Motak ki apa? Munyo. Oh jangkrik, batang. Layak kono guyu kepingkel-pingkel. Idane melonyoh engko. Wong kok rumah. Tapi cerdas lho ngajen munyo cerdas to. Munyo cerdas dengkulmu lho. Makane aku ngomong motak utawa munyo, masalah irungmu persis. Wong ki aja sok ngono, aja sok ngelone kancane munyo serakah. Lah kok iso serakah? Mangan gedang iki tangan kiwa, tangan tengen urung sikil. Ngaku mangan tape kecut yo meneng ae.
Kowe iki jenenge ngrasani ngono. Sing ngrasani iki sapa? Lah tapi kecut to lho. Lah enek wong tapi nuwun sewu lho, Bos. Wong duwe gawe iki yo abot sanggane. Diaturi kok Mas Percil, Mas Percil. Ya ampun, aku nyengi masih Pak Aman sampe mesake aku. Abote kondi. Pak Aman iki tenan, duwe gawe saiki iki wong duwe gawe saiki iki apik ya dipaido, elek ya dipaido lho, Bos. Nggih. Wah, mesake aku. Lho, awakmu ora tau digawe. Aku aku duwe gawe, lah nyapol. Tapi becek. Lho, aku becek terus, Len. Loh. Rutin lho ngene iki lho umpamane Pak Aman ngene iki duwe gawe. Ya ora sombong ora anu aku. Percil dagelan kondang becek Pak Aman 75, Len. Yo. Dagelan kondang sampai luar negeri. Yo 75. Ya ampun. Loh, ning ngene lho Mas. Dalu, Wong buah itu kan sumbangan. Nggih. Dadi ora kudu dibalekne ora apa-apa. Sing ngomong sapa? Lho wong nyumbang kok. Nyumbang ra dibalekne ya ndridil lho sing disumbangi. Wah, Wong Jawa. Sapa ngomong aku ngono ya ora njaluk sumbangan ya ora balekne, ora apa-apa. Lah kowe mbacakmu ora tau mbok tulisi kok. Lah iya sing penting nyumbang ngono Wong lho. nyumbang ra tau ditulisi jerone 5.000 wis mangan soto papat 5.000. Sing penting. Lah sing penting ki teko. Ngono lho. Ya lah tekone iki karo teko. tangga. Jenenge ning kono ki mesti ya sing duwe gawe ki. Lho lah ya kuntat teko kene ora nek tulisane belas endi to. Ngono ki ya bingung. Lah umpama awakmu kene ngene becek 75. Lah paribasan Pak Aman balekne 50. Ya mesti nyecret, ya ora? Timbangane 50 nyecret mending 5.000 ikhlas. Ya rugi. Ngono ki deloken to lah becek barang ki deloken sing di omah ki panganane apa. Dicokne. Oh ngono ya. Lah ngene iki rawon 50 plus apik. Ngono lho. Prasmanan kuwi agak 100. Aku ndelok-ndelok lho, Bos. Kowe jare becek apa tuku ning warung kok. Loh, lah niki masalah becek perincilan perhitungan ningali umur lho Pak Eko. Nek becek niki. Aku umur sing duwe gawe umur 70 becek selawe notok duk wisan. Lah sebabnya apa? Lah, lho iya lah 6 pamane sampean Pak kalau wingi. Ya tekono Pak Eko. Piro karo Pak Eko? Ya notok 500 sing notok aku wisan. Saestu Pak Eko. Tekono ora percaya. Sebab apa aku besok aku pamane duwe gawe sing nutut umure. Wis Pak Eko 40. Nah. Lah kuwi mesti 500. Iya no. Nek 70 mendhuwur. 70 selawe. Selawe sebabnya nyapa? Lah aku lak duwe gawe ya lak umure nutut. Lah ora. Tekor awake dhewe. Wong iki prinsip utek ngono kudu dinggil, Tet. Wah, yo. Ajine kaya ngono ki lek perhitungan. Ya iya no. Lah aku ndelok lho, kuwi dulur apa kanca utawa tangga. Lah dulur karo kanca berarti beda. Lho beda no. Lah lek dulur kuwi mlebu mak bleng, mok kok mung gawa apa ki jenenge gula sekilo. Piye, aku ya mung rasa-rasa ning ning kadohan. Yo, mangane papat nggo gula sekilo. Ngono ki serasa. Ngono ya. Iya no. Lah nek umpamane paribasan awakmu duwe gawe, aku sing becek njajal. Terus awakmu becek aku duwe gawe. Terus. Becek piro kono amplope Oh iya, aku duwe gawe. Kowe aku sing duwe gawe. Ya Mas Kundat sepurane aku ra iso suwi-suwi. Aku dobel apa? Mbok dobel gini Pak Aman. Oh alah, yo saiki iki wayahe ramen-ramen ora gelem rewang. Donga dinonga. Oh iya wis. Ngene karo mlaku padahal aku ora cocok karo soto kaya yo jaran iki. Ngono Eneng ya ngono ya. Enek ngono kuwi. Kuwi ora oleh dilakoni, Bos. Ngono-ngono kuwi simpenan ning ati aja nganti diukapne dengan kata-kata. Marang ngono amplope tak buka. Heeh. Oh alah Yumi mau 200 matur nuwun. Genten kowe duwe gawe. Aku duwe gawe. Assalamualaikum. Tun teko nggonku. Yumi. Oh alah sepurane to Yu. Aku ki nek arisan. Mari ini yo slametan. Aku ora iso rewang. Matur nuwun yo. Lek nyapa to? Wis tak tinggal sik ning omah iki repot. Ora mangan-mangan sik. Wis ora usah. Aku ya madhep rene. Beneran sego kurang entek. Mulih. Balik Yu. Mulih mari ngono ki dibuka. Ah. Terus buka. Picek balik 100 ngono. Kaya ngene iki ora oleh dilakoni, Bos. Dadi ya wong didem ning ati ae didongakne kabeh padha seger waras. Amin. Lan kula wanti-wanti sakniki dulur-dulur sederek ingkang wonten Tulungagung saiki akeh kesebab napa virus corona sampun masuk di wilayah napa niku Republik Indonesia. 64. Lah, leres. Niku kula namung menghimbau mawon dari kesehatan sering-seringlah cuci tangan. Ngoten lho, Bos. Nggih. Gade apa? Cuci tangan kate apa? Ben blubur. Ya ben sik kok. Maksudku kan eneng apa pencegahane Lah, cuci tangan dengan air yang mengalir itu aja udah cukup. Oh, jadi air yang mengalir. Pokoknya sing mengalir ya. Iya. Contohnya umpamane keran kayak dicuci. Lah bojomu, lah iki bojone iki ngentek-ngenteki lho, Bos. Iki masker entek sedina entek 50 ya tadi ya. Men digawe jebol, digawe jebol. Ngapa? Lah untune merongos bojone.
Tawak. Kowe aja merongos-merongos. Sing penting awake dhewe iki matur nuwun karo Pak Aman. Alah wis. Dongakne karo mantene. Mantene didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, diparingi momongan soleh lan solehah. Aja ado-ado ndongakne enek tebu enek jagung iki lho. Iki tanduran. Kena ya, Mas? Lah, Kena, iki Mas. mau arti niki Pak Eko. Kena iki gambaran mantenan ya. Nggih. Umpamane lek tebu. Tebu anteping kalbu. Dadi kudu mantep sing tenanan. Dah lho, Pak. Wonten jagung. Tak dongakne jagung. Jakwijaya gung agung. Dadi muga-muga Manten keluargane mantene tetep jaya, rezekine tetep sing agung. sing Ngoten, gede, Ko. Pak, ngono lho, Pak. Iki. ngono lho, Pak. Karep kuwi. Ya, Pak ya. Sing luwih penting meneh kejaba rukun, bahagia, muga-muga enggal pinaringan momongan. Lah, Nah, mergo bayi iki titipane Gusti Allah sing paling diutamakne. Nggih. Awake dhewe lek cethuk kancane duduk bondo donya mesti takok, "Anakmu piro, Mas?" Oh. aku lak ben takok ngono kuwi mesti ana sing sewedhi. Piye? Kancaku tak tekoki, "Anakmu piro?" Rabi urung ngetekoki anak wis suwek ngono kuwi. Sane bos kuwi cidra kuciwa kuwi atine. Tapi enek duwe anak iki enek sing seneng enek sing mboten, Pak. Lah, kaya Pripun? Lah, nek duwe anak wedok iki seneng-senenge. Aja pati-pati duwe anak lanang. Wah goblok kowe iki. Anak wedok iki paribasan umure agek sekitar 10 tahun 15 tahun iki padha karo urip ning dhuwure pucuke eri. Lah, sebab e Lah iya nggak cepet sampe. rabi. Lho iya no. Ini ke perkara kuwi. Lah, liyane. Lah liyane. Iki penak anak wedok lagi genep setahun 2 tahun palingnya wis disapet. Sape. Ya iya. Ora gelem susu. Ora gelem susu. Anak lanang. Lah sampai umur swidak lho sampai 40 iki. Seneng-seneng ngombe susu. Oh, alah seneng ngedot to Pak sampean kuwi. Aja sok gampang ngedot, Pak. Tak omongi tenan, garai kempong ning untu. Aku mek mangap tok. Model. Iya to maksudnya Pak Eko iki. Oh, Tapi maksud- nuwun sewu meniki niku menghibur to Pak. Oke. Hibur masyarakat, hibur yang ada di sini. Ribuan penonton yang hadir pada malam hari ini luar Amin. biasa. Pak Aman menika jenenge sedekah rasa ya ngene iki. Nyenengne wargane, nyenengne keluargane, nyenengne masyarakat lan nyenengne tangga teparo. Lagi ngoten to Pak? Sing iso mbake sapa mbak sapa kuwi? Mbak manten wedok. Sing iso kudu iso njaga tenanan. Mbak Ayu. Jaga keluargane. Sebabe napa Pak Eko? Iya. Wong wedok iki manut karo wong lanang. Nek wong lanang kudu manut karo wong tuwa. Niku pun prinsip, Sik. niku pun hukum. Jadi seorang istri iki kudu manut karo sing kakung ya. Kedah manut karo sing kakung. Ridho suami itu adalah ridho ilahi. Nek ridhone anak, niku ridhone ibu nggih ridhone ilahi. Ngoten Pak Eko. Ngono, Pak. Sebabe napa? Wong wedok ini pun dipasrahne karo wong lanang. Apik olone saka wong lanang. Lah, Ngoten. ngono, Pak. Maratuwa mboten asal nderek napa-napa. Ngono lho Pak. Ngoten Pak Eko. Paham ora sampean Pak? Jadi lek wong wedok ndak manut sing lanang dosa ya, Mas. Wah, dosa, sangat-sangat dosa. Dadi Sebab napa istri dan suami niku pun benten artine. Suami surga untuk anak maupun istri. Suami surga Anak untuk anak maupun istri. nggih, nek Lek istri, istana tempat ridho ilahi. Ngono lho Pak. Kowe mau kono-kono mbok duwe penemu kaya Mas Kuntet lho. Aku ora tak duwe aku rumah tangga kowe hancur lebur. Ngomongi apa nah aku. Yang khususnya Mbak Manten lho. Jagalah hati. Jangan kau kotori. Betul, Pak. Iki jaga suami. Jagalah hati. Jangan kau kotori. Jagalah hati. Lentera hidup ini. Jagalah hati. Jangan kau nodai. Jagalah hati. Cahaya ilahi. Niku hati, Pak. Jagalah suami. Jangan kau kotori. Doa suami. Jadi apa? Doa suami Lewe. bila jihad Oh, menanti. bila jihad menanti. Ridho suami. Jadi ridho ilahi. Ikhlaskan suami. Bila cari istri laki. Niki lho Pak, niki lho Pak. Contoh wong lanang. Contoh. Nyapa guyak guyu. Wah ketok istri lagi yo guyak guyu. Ketoke cocok kok piye. Tapi yo lara Mas. Yo ora oleh ngono ki ora oleh. Satu kanggo selawase. Ngono lho Pak. Iya ya lek iso. Nggih lah iso. Neng lek wong lho lek wong lanang iki Dosa. sik to ngene Mas, iki klarifikasi. Lek wong lanang iki jujur mek oleh wong siji, wong lanang siji, wong wedok siji. Berarti ngono wong wedok iki turah, Mas. Ya kok iso Pak? Lho, perbandingannya wong wedok karo wong lanang saiki akeh ndi? 1 dibanding 4. Leres. Berarti lek wong lanang iki jujur kabeh wong lanang siji duwe wong wedok siji. Turane sing telu iki nyandi ya, Jal. Berarti rugi Pak dhewe rabi. Wah. Berarti ngeleter tekan dindi berarti keturunan, Pak. Nah iya. Masalah yo diopeni ae tet timbanding leter. Sewodek delasar. Iya. Niki nuwun sewu. Niki kan. Lho. Wah, wakeran to sindene sampean. 10 Saiki iki. sugih. Pak Eko Awake iki sugih dhewe. sinden saiki. Saiki membina sinden. Anyar-anyar. 7,
8, 9, 10 istimewa Pak sama sadane kok sini. Iki tukulan keri ngene iki perlune piye tak mentale ben padha kuat. Angin jenengan rondap. Kok dirondap iki malah. Kene malah bosok iki. Sing bene super kuwi lho. Ya masyaallah. Ya dipupuk no. Ya dipupuk, dirondap dipupuk. Dipupuk mawon kersane tukule sae-sae. Iya. Ki isih sekolah mesti. Niki sik SMP. Oh. Sing mriki iki nggih SMP. Sing loro pisane SMP. Berarti SMP, Ah. SMA. Ah. Kuliah. Ah. Dagangan. Ya Pak ya. Ya ta? Iya. Babon. Ya aja ngono lho. Kuwi mesti ngomongne Elis mesti gendut. Ora nek ngono. Lah lek diturut ora ya ngono to, Dat. Mulane apa enek tukule ngene iki sebab enek sing sepuh-sepuh kaya ngene iki. Lah ra mungkin ra nek ngene iki ora mungkin tukul-tukul sing kaya ngene iki. Iya bener. Ngono lho, Dat. SMP pun ngeten iki sekolah, Nduk. Sesuk sekolah, Nduk. Iya, sesuk sekolah. Sesuk minggu. Iki sinden minggunan. Oh, alah khusus minggu ta. Sesuk gak sekolah? Mboten. Lah nyapa? Libur. Minggu ya? Nggih. Lah nyapa ora dolan rono? Lah ning ndi kon dolan ning ndi? Ya dolan nang sekolahan ora resik-resik ya iso to. Yo. Sekolah ndi to, Nduk? Sampean. Sik kono sik kono. Pengen terus sing sekolah lah iki wis lah. Batang. Nuwun sewu, Dik. Bareng asma sinten? Andini. Pidalem sang pundi? Pecang Laban. Wah. Dhuwur kana. Nggih. Mati wae. Tau roh he. Cah duwe saya iki lho. Pucang Laban, Nduk ya? Nggih. Ora apa-apa desa tapi rezeki kutha. Lah ya ngene, Nduk ya. Nggih. Anu kelas pinten? Kelas 6. Kelasmu 6, ting 3 wecek anu dadi kelas. Duh, maksud iki kelas 6. Oh, alah. Kelas 6. Sik kelas 6 SD. Nggih. Ngono jarene SMP, Pak. Sing sandinge lho SMP. Oh, alah. SD ndi, Nduk? SDN 3 Sumber Dadap. Sumber Dadap. Nggih. Pak Gito, kepala sekolah. Senes. Loh, biyen, jaman biyen Pak Gito. Saiki mbuh ra. Woi. Ngawur kowe iki. Kowe pinterane ngomong ngawur. Biyen Pak Gito, Nduk. Awak manut lahir. Kuwi paling bapakmu jaman bapakmu. Anu, Nduk, apa ki jenenge? Nembang apa, Nduk? Biasa senengmu apa? Pertama nembang apa? Sik ben dijumenenge lek no. Ben jumenenge cah loro. Lah nyapa to ben lungguh Enggak, ben karo ngatek ku ben dijajal Mas. Loro-lorone. Ayo. Mong pengen neruh tok lho, Pak. Cah cilik kok ape nembang. Ora aku takon nembang dhisik. Lho iki apik iki lho didikane Pak Eko apa ya tau elek. Sare-sare. Apik. Bopo iko. Rukune agama Islami Ana 5 sing siji sahadat kawindo makoni salat ing telune zakat lakoni poso iki mane aji tindak mendidik itu tidak mengecewakan. Anu, apa ki jenenge? Sapa? Andini. Sik kelas 6 to? Nggih. Bapak pareng asma sinten? Parsianto. Pak Yanto. Ibu Srini. Oh nggih, kelas 6 SD. Biyen pertama nembang apa? Pertama sing apa ki? Sing apa ki? Sampeyan belajar nembang apa? Kok seneng nyinden? Nyidam Sari. Oh ya wis, opo wis kuwi tok saya. Iki sing iki sapa jenenge? Almira. Aluminium. Almira. Pidalem saking pundi, Nduk? Kula Gempolan. Gempolan mriki. Roh ora. Nggih. Gempolane kecamatan Pakel. Pakel mriyo. Anu to, anding campur darat to. Iya. Bener to? Iya. Gempolan. Kelas pinten, Nduk? Kula kelas 3 SMP. Oh, kelas 3 SMP. Mari ngene ndang rabi, Nduk. Tak bacok cengelmu. Iki anake Kak Seto goblok kok rumah saku urung oleh. Ngono, anu Gempolan kelas 3 SMP. Bapak pareng asma sinten? Pak Kutin. Oh, Pak Kutin. Ayo. Ibu pareng asma sinten? Zulaika. Zulaika. Mulai nyinden umur pira, Nduk? Seneng-seneng nyanyi umur pira? Sudah dari
kecil. Oh, sudah dari kecil. Iya. Iya, wis bener. Piye to bahasa? Saya Aku isin tau dong, Mas. iki ora iso nyerateni cah cilik aku sing bahasanya. Sudah dari kecil. Umpamane gerakan dan lagu, gerakan dan tari iso, Nduk. Wah, iki cah loro iki pinter-pinter kok. Yalah, Joget iso nembang apik. tenane apa Nah, ora? aku lah wis ngomong, Pak Eko itu tidak mengecewakan. Tak jak ning murid-murid. panggung ki lek jogetane elek, tak kon ngalih. Nggih, bener nih kok Pak Eko. Iki ku mesti kuwi. Lah kapanane dingene kok sing joget nyetek. Ah, lah kuwi cah gendeng kuwi. Oh, lah cah gendeng iki. Jajal, Miki tak cekel om sih, cekel Ah, om. mamane. Jajal. Jajal. Kepala. Ayo cilik mesti isa ki. Ah. Ayo. Iki padha karo bojoku senyum ae. Merongos bojomu iki senyum. Masa. Iya. Ayo jajal. Ayo serius. Kepala. Ndasmu kok pipi iki. Kene, Nduk, kene. Nah. Ah, yo. Kepala, pundak, lutut, kaki, dunduk, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Apa saya, apa. Kowe kok kleru to, Nduk? Lah nyapa? Sesek kene, Jajal, sik. cita. Ayo, jajal. Guyu, meringis, ndak oleh. Oleh ngono. Kepala, pundak, lutut, kaki. Alah, kepala, pundak, lutut, kaki. Pintere. Bocah iki SD kok wis pinter. Ayo. 3 2 1. Serius Al. Ayo ke kaki manut lambene Padha karo kono kuwi lho. Hei. Padokno. Lho cerdas apa ora Jajal, Nduk, Nduk. Ayo. Manut kanu. Ayo. Al, ayo manut Al. kaki lutut kepala weteng kepala Kowe ngono kok apa ya iso? Eh, Jajal kowe jajal kowe. angel Kowe bos jajal awakmu. Iso apa ora to? Jajal awakmu iso yo ora kaya pinter iki. no lele ngene nduk tak warai Iki lho. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, kaki, kepala. Lah, Kepala kok kono iki. kan nyapa kepala ning ngono? omongan ndasku loro omongan Layak kene iki ndak iso kepala ndi? angel ya nduk ya aku dhewe ya angel lah jangkrik Nembang. Yo. nembang jajal Jane wong lanang nek kepalae loro kuwi lho. Tembangane Nek suara. ngomong kepala mboten saged Pak Eko. Oh. Lah, nembang apa nduk pengen eroh aku Sik, tembange kirno tak jajali titik. Umpamane sesideman. Sesideman. iso ya bos Oh lho piye to? tenan nih iki sembrono Pak Eko lho. Ya. Sesideman piye, Dek? Dhisik dhewe, Dok. Ayo Al. luwe becik paten Luwih becik paten nono timbang papisahan mrengga kang sulistyo. Hop. Jogetane piye, Mas Percil? Ya apa ora? Miki abot, Mas, ya. Jugete nduk. Iya. gini iki karo ome Iya. ayo luwe jajal jogete piye pengen roh ome pengen roh Oh, iya. bener apa ora Pemane. Yo, titik. Ayo Al. ayo dok luwe becik ayo tangane ning ndi ayo tangane ning ndi lah tak suwi wet Wis dan. Jajal, yo. Yo, ayo none. luwe ayo tangane tangane ngene lho nduk Ah. luwe becik Ah, iya. Ngono lho. tena enduk ding tak ding ding tang ding ding tang alah pintere bop ayo Yo. Ayo, Dok. Serius, siji, loro, telu. tangane duk Yo. Luwih becik paten nono timbang papisahan mrengga kang sulistyo. alah Hei, kowe jek SMP kaya ngerti ngene-ngene. Kowe gerakan, lah kowe gerakan senam goblokmu ora tau senam isu-isu mesti ngene-ngene dan. Ngerokne ibuke. Ya nek wedok nek lanange gerakan kepala ndak apa-apa. Hei, ning ndi? Kene, sing Apa, Dok? stay jajal Apa? apa, Pak? Pak Eko. B. Pak. Ayo jajal iki Andini. Nanti. Ayo. Sapa ora? Dia yo kuwi mang panggang.
none. Tangane. Sik iki ngelak lho. Iya. Piye, Nduk? Nggih. Anu kuwi lho, apa ki gelungan rada metut. Hei, iki lho sing gope goblok kok nyapet dombe dhewe kok cah tengok. Luwe, becik, ayo tangane. Ayo. luwe becik patenana tibang papisahan predyakan sulistya Dang. Alah, bocah iso pinter-pinter Enggak wani JSD ya. Mas, iki mau mek jajal tok. Saiki tembange sing asli aku jajal pengen anu. Lali janjine. Lele janjine apa nggih? Pelok to, Pak? Pelok. Serius yo lek niki. Nggih, serius. Niki pertama. Ayo, serius. Ngopeni awake dhewe rasa dadak takon karo kancane. Ora anu rada ngomong-ngomongan ae kowe kok. Yo 3 2 1. Moga Mas. Audisi iki. Orsin. Yo. Ayo. Obake awake ya sing luas. dina minggu sing
Teruske ya Mas. Nggih. Jaranan carane dadi. Belis. Lujeng dalu jeng Elis. Nggih, sedalu bali bacane. Niki Mas Berdil kali Mas Kuntet. Selamat malam Mas Kuntet. Selamat malam Mbak Elis. Luar biasa. Apa? Mbak Elis niku benten kalih kala wingi kepanggih teng pundi? Teng Jombang, terus kepanggih wonten anu niku Lamongan. Sakniki pun benten. Nggih. Ada perbedaan ya Mas? Alit Rada alit. jentike. Alit aturan rada cilik. Sedalu Mas Rujel. Lujeng dalu, Dek. Nuwun sewu Mbak Elis menika asline lak Blitar to, Bas. Tonggo desa ya Mas? Nggih, niku Mbak Elis nika kula Wlingi, Mbak Elis menika Ponggok. Garo Mas. Lah ya mbiyen ning Ponggok saiki ning Garum. Yel ngapa to. Ngerti. Tuwek iki lho sampean ini ngerti karo Ojo, silsilahe keluargane sampean iki ngerti. Masa? Halah, Sebab iki anu ngertine saurunge matur nuwun. lah iya, sebab napa to Mbak Elis niku kok awake kok mongkrok niku. Lah sebabnya apa? Kakean mangan. Sebabe kaya ngene, ning nuwun sewu, meniki nuwun sewu bocah ayem kados ngeten iki lho, Bos. Oh iya. Wis ora duwe pikiran, pikirane los tok. Dadi wong wedok kaya Mbak Elis ngeten iki lek cara dirabino piye Mas? Ampun, Pak. Model-modelane wong ngene iki. Ngentek-ngentekni duit. Sebabe. Musim penak. Ya, Pak. Rada rene. Ngene lho, Bos. Ya apa, Mas? Kriteria seorang perempuan sing apik untuk dinikahi piye kudune? Sing apik menika nuwun sewu lho, Pak. Heeh. Dodone aja nganti jembar. Niki lak Lah dodone nyapa kok ora oleh jembar? Wong lak dodo jembar kei dhuwit pira entek. Oh iya. Ngono to, Jeng. Paham ora? Boros Justru to. sing digoleki dodone sing jembar ngene iki to. Kuwi wong sing digoleki sing goleki wong sing kleru. Nah lek cara aku dodo sing ciut, Pak. Umpamane lek Elis ini boros ndak apik nggih pernikahan. Enggak. Saiki sing kuwi Kiki umpamane Kiki. Kiki sampeyan iki ya. Heeh. Nggih. Kiki iki wonge halus, Pak. Heeh. Tapi gampang nyecret nyeneni sing lanang. Iya. Iki Lek dirabi elek. Oh iya. Akhire sing lanang akhire stroke. Pokoke ngene. Sebelum Lah iki monim iki kuwi Mia. saiki Mia. Mia. Mia, bocah kaya ngene iki meneng tapi lab-lab. Mangane akeh ya. Mangane akeh, ngentekne dhuwit sing lanang daringan bocor. Iya. Cara dirabi Elek. wes elek loro, 3 Pak Eko sing Telu. ngene. Kabeh. Terus Iwang. Iwang. Iwang didelok teko mripate karo dodone tok dodo rada jembar, mripate gampang ketip-ketip. Iki somben rada tuwek blawur. Oh. Iwang ki nek tuwek blawur. No. Cara dirabi Elek. Iya. sekawan Pak Eko. Iya. Iki Ellen. Ellen. Wonge glenak, glenuk, Bos. Lak gak dijak omongno mesti meringis. Iki suwi-suwi gendeng. Dadi gendeng suwe-suwe ya. Nah. Cara dirabi Elek. 5 Pak Eko. Mbak Puji. Mbak Puji. Iki elek. Iki. Ora kenek. Lah sing kae. Wis atos. Sik to. Sembarang kok ora beneri terus sing Oh, bener kaya iki piye? awakmu kaya nyepelekne seorang perempuan. Lah lan kene iku lho Pak Eko. Ora nyepelekne teko dodone lho, Pak. Rodok sing mingkusno lho, Pak. Lah sing apik model piye jajal? Sing apik rodok lencir, kencete rodok dawa. Paham ora? Paham. Wulune rodok ketel. Loh, Apa banci? Lah iya. Penak ora gampang meteng. Penak kuwi. luasa aku kok. Lah lak kaya ngene iki nuwun sewu. Iki apa diopone sing dipamerne? Loh, iki suarane lho. Nak Goyangane suarane. Lah wis dikenal Mbak El iki suarane apik, suarane goyangane apik. Masak mesti ra iso bos iki. Titikane Lho.
Kok Oh, menyang? titikane piye? Titikane. Kene lak tekoki kowe iso masak ya, Jal. Yo iso to, wong Tenang. wedok masak ra iso. Langsung cepet lan jawab. Ya. Umpamane aku sego goreng, brambang bawang sak dadak menget tek dosa ngoseng-ngoseng pedhot sego goreng dadi. Nek nyoto-nyoto iso masak. Nyoto-nyoto iso Iya. masak, Ya, mesti ya. cepet. Ah. Lah gampang. Ah. Tumis. Tumis apa sih? Lah. Loh, saya tau tumis apa dhisik. Yo. Ngomong tumis apa ya? Baleni. Yo. Soto ayam. Kunir, laos, brambang, bawang, tumbar, uli. Uli. Oh, layak bojomu bongkoe perkara bongkoe badok uli. Wah, Tak kira kecap. kecap ora uli karo rumah Iya, aku. kecap. Ya maksudnya kecap sing koyo warnane koyo. Kecap sing kaya uli. Tapi nuwun sewu, lalak nembang lagu napa, Bos? Umpamane tembang sing lagu sakniki napa, Mas? Yo. Dalan liyane ya, Jal. Dalan liyane. Iya. Ero ta sampean? Ero. Jajal sing piye? Ayo. Ayo jajal. Dalan liyane. Coba. Iya. Sopo sing kuat nandang kahanan, sopo sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayange, pas lagi jeru-jerune, kue milih dalan liyane. Suantene kurang dhuwur. Rotok dhuwur, Mas. Dhuwur. Nadane. Kurang pas. Ayo. Dhuwurne niki. Iya. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing hatine ora lara. Napa? Ben rotok menjiwai aneh lho, Pak. Separo apa setengah? Loro. Kowe mau wis dhuwur lho. Lho, aneh kurang dhuwur iki mau. Ayo. Sandingin lho. Kowe ta aku kudu iso. Sandingin ben kuat. Oh, gocekan. Pira, Mas? Cak ngono. Dadi aneh penak iku. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing hatine ora lara, kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati, dhewe wis ra dadi siji. Hop. Saya tadi iki keduwuran aja. Nyapa? Lah kok lek intil-intile cepot piye? Lah yo keduwuran. Dhuwur mesakne sing Sing nembang ora lho. dhuwur. Wis jajal. Wow. Ya ampun, ya Jaluke ampun, dhuwur. ya. Wah, malah nantang ngono lho. Nyantang, Bos. Nantang gue gitu. Tapi aku lah ragujaan lah iso ngerti. Gocakan. Iya. Gocakan. Dat kowe gocekan lho, Dat. Lha awakmu. Gak, aku pas kuna sampean. Ya ora teko to aku ndek. Iya. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing atine ora lara. Hop, malah kok ape bongko ae. Kowe malah sepot sak cangkem-cangkeme lho. Lah kok suwe-suwe mik iki mlebu karo Iki lara wong gendeng apa ya enek? Wong kuwi mau nadane wis standar emang didhuwurne ping pira nek ping 4. Lah sing gendeng ya sampean. Nyawa? Ya kok manut ae. Wah, pikokon wong gendeng gelem. Gendeng banget kowe. Ya kowe ya gendeng. Lah nyapa? Lah aku ngerti gendeng nyapa kok jak omong-omongan. Alah berarti apa kayak ya gendang. Ngapa? Lah dagelane gendeng karo sindane gendeng ora dalan gendeng. Sing nemeni musisi lho. Lah napa Pak? Ora wong gendeng ditabuhi berarti musisine yo. Sing nemen iki wong akeh iki lho penonton. Kok wong gendeng kok ditonton. Ayo diaturake. Paman gendeng. Ya, normal, Siapa normal. paman gendeng? Mas kok seneng ngono lho, Mas. Ayo diaturake. Ya. 3 2 1. Wah, coba yang tak. Ora. Yo! Nyu Kusuma Wardani. Ki Kompresdianto. Ya, Pak. Ya. Maksudnya. Ayo.
nandang kahanan sapa sing ora krasa kelan ditinggal pas sayang-sayange pas lagi jeru-jerune kowe milih jalan liyane sapa sing kuat ditinggal lunga sapa sing atine ora lara kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati dhewe wis ra dadi siji yo wis ben tak lakoni nganti sak kuat-kuate ati sing kumung siji sing ati-ati bisa kumung mendem esok takkan sonten mergo sadar diri kula dudu sinten-sinten yo wis ben wong tak pendem rasa sing ana ning jero dada cepet ngrungokno bisa urip mulya bisa kumung muga ora keton cekap semanten matur nuwun Iku semua warga di Indonesia sapa sing kuat ditinggal lunga sapa sing atine ora lara kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati dhewe wis ra dadi siji yo wis ben tak lakoni nganti sak kuat-kuate ati pesen kumung siji sing ati-ati bisa kumung badem esok tekan sonten mergo sadar diri kula dudu sinten-sinten yo wis ben mung tak pendem rasa sing ana ning jero dada tetep tak dongakno bisa urip mulya bisa kumung muga ora kenton cekap semanten matur nuwun bisa kumung nyuwun muga ora kenton cekap semanten matur luar biasa Lumayan. tenan serah lumayan iki apik Terus ya Mas. nggih Si apa ya? Topel wong legan golek momong. Gimang. Ardia Diwang Probowati Mas. leres Iki kejawa suarane apik, jogetane yo becik. kula ngertos Jajalan kok polah sembarang wis siap iki lho. Kula Iwang niki Pak Iko. Iya no. kula mboten pengen jajal napa-napa nek kene genduk giwang nika Hmm. mung pengen renjel nduk tanganmu
Tangan. Tak delok tangane tok delok. Sulapan kula Pak sakniki. Piye. Sakniki kula niku cah wetar ulang tahunan bareng telepon kula. Loh, terus Nggih, saged sulapan ngeten iki. terus Nduk Iwang, tangane ngene no. Ngene wis. Hop. Saman pengin tanganmu ki mambu apa no? Iso ora? Pengen apa? Mambu Pengen apa? mambu melati. Melati. Iya. Salam. Oh ya anu kita tak tenan iki. iya lah mundungo aja dirungokne wong Assalamualaikum. Ambune. Tambu ya. Ambune mawar urung? Urung. Lho melati lho. Melati urung? Urung. Wes no. Wo bae lecet ya tadi. Bang, Wis saya. Mambu apa? Ya. Wis. Bang, pengen mambu apa? Pengen mambu. Ngomong telek lencong, Nduk. Ya mambu lencong ya. Ya. Gak wis. Lho kowe iki apa kowe iso? Gak telek lencong ngene lho, Sik. Ngene lho, Nduk. Masalah bocah ayu rada maju, Dik. Nggih. Nuwun sewu, Genduk Iwang. Nggih, Mas Marcel. Nuwun sewu ki aku tekok rada menjeruk ya, rada ke dalam lagi. Kesukaan itu kriteria laki-laki yang seperti apa? Kriterianya yang tinggi. Alah, pedot ngalih. Tinggi. Pedot windek ya 100 meter kotor. Sampai yo ndak ya. Aku yo ndek tapi suwi dhuwur aku. Tinggi terus. Kalane kancane. Tinggi. Terus Tanggung jawab. tanggung jawab. Iya, terus baik pokoknya. Oh, gitu. Terus pengen neruh neh. Selama sampean ki saiki umur berapa? Sekarang hampir 19 tahun. Wis 19 tahun. Iya, njaluk tekokno wis tau pacaran apa urung gak gitu. Sampun. Sampun. Tahu dicidrani wong lanang ora? Sampun. Jajal pengen neruh. Lagune Cidra, Mas. Waduh. Wah, Cidra. Apik. Lagune Manuto Cidra. Wang, Manuto Wang. Aku pengen neruh ungkapan rasa hati zaman kowe dicidrani pacarmu Lewat batin. omong carane ngene batin tenanan iki. pokoknya kowe nyanyi Cidra jajan aku sing puisi ya jajan Wis mestine ati iki nelongso. musiknya tipis ya Wong sing tak tresnani blencen. kok kurang ajar mentoyo ya Apa ora apa kowe kira eling zaman kowe kere aku sing nukone sembarang-barang bahasan aku kaya kene kok ilang pincak Ungkapan teko ngono lho ya. loro basa Iya, loro bisa terusno. aku kudu piye iki pancen apa wis kudu iki sing tak lakoni kudu padahal aku seneng banget karo awakmu malah kowe blenjani janji tak tongane kowe karo kae bahagia tapi tak boko kowe iki nyapok Bob contoh Oh iya. contoh Wah, iki batin tenan iki. Batin sing ngomong dadi tenan. ning jero ngene ning jero Ndak, Mas. Jajal saiki sampean sing nembang Iwang sing iwak puisi. sing puisi Iya. pengen roh aku nesune karo wong lanang iki piye nek Wis. nyapok Rap, aja rap, nyanyi rap, aja rap. nyanyi nadane Mas nadane wis samestine hati iki nelangsa Ayo, Bang, jajal, Bang. Kok iki Lah mau? nyanyi sing tenanan. Kok iki Sing mau? tenanan Mas puisi Marcel karep. tenanan lho lah nyanyi. anu kene aku rapal Ke opo salah awakku iki? Opo salahku? Terus. Ayo terus. Lo puisi. Lah jarene kon. Iya, iya. Ngono iki. Puisi. Opo mergo kahanan uripku? Opo mergo kananku iki? Ro karepmu. Ora padha karo uripmu. lha ki lagune mbok omongne tok Hei, jero kata atimu. liyane. Sapa? Jajal. Sing anu, sing Jajal. jomblo-jomblo. Jajal. Ngono iki. Pokok Iwang iki muni, apa salahku? Aku pamot dadi wong lanang aku jawab ngene, Jel. Apa salahku? Kowe ora penak. Iya. Wes pokoke ngomong ungkapan rasa hati. Suwe-suwe tak rungokne kok suarane sapa lho. diselingkuhi wong ngene ya. Iya. Mampus. Ayo. Apa salah? Lah mesti halus lek. Awakku iki. Piye Mas? Ya mbah. Iki jane piye ta koclok ya biar iki. Wah kenal wis tak contoni kaya ngono. Oh Jajal. tak omongne Yahman jamu jaya kowe kok.
Gaya ungkapan rasa kecewa ngono lho. Ayo. Ayo, Dul. Yo. Apa salah? Apa salahku iki, Mas? Ya. Kowe ate ninggalne aku. Apa aku kurang seksi? Ya terus. Loh. Terus. Hei, aku masih lamben iki ra mentol. Ayo lah terus to. Mergo. Apa aku kurang suka? Lah, bener iki. Kowe ninggal aku. Kok kaya iwak mujair Demi wong wong sing ayu. Teko kowe. Ellen jajal Ellen. Jajal Ellen piye? Ellen. Jajal. Ungkapan susah piye? Ki siap-siap ki. Siap-siap Apa nek kata-kata cah ki. loro apa? Nyapa te kok urip ngene kancane. Kudu tak jahit ae lambene ya. Iya. Ellen. Ellen. Ge apa salah? Apik iki apik penjiwane. Kudu enek obyeke Ellen. Obyeke sapa? Jane iki nyapa? Kok tinggalnya aku? Aku ki sayang karo kowe. Tapi nyapa kok tinggalne? Cuk. Ijek nyapa to kowe Iki iki? ngene-ngene kepala loro kabeh. Wong lanang kok dingono wong wedok iso lho. Wah iki ngene-ngene. Ellen sasaran Sik, ning sik, aku. anu, Kiki urung Kiki. Oh Kiki. Kiki. Lagi. Kiki. Ayo Kiki. Sing rada nges ngono lho cah mosone. Aja sing ngono. Dadi sing tenanan lho. Ayo kene. Sing enek obyeke lho. Nah. Enek sing lanang enek sing lanang tok-toke. Ah, Iki sing lanang Mas Kundat pegang. Kundat lho. Oh iya. Apa salah? Apa salahku, Mas? Aku gak tinggal nih. Kowe milih liyane. Lagi nyapa tetet? Mawar ada ngono-ngonoan kok. Ngene-ngene lho. Lho, urung. Gregeten kok. Balis. Obyeke kuntet. Wong wedok lek gregeten enek sing ditonyo lho sing lanang kuwi. Tonyo tenan. Kene. Dadi ceritane kowe bojone iki, lah kowe dolan ning karaoke cetuk purel. Iya. Sapa purele? Iki telu iki. Oh iya. Aku bojone Mas Kuntet. Dat. Iya. Guri iki aku bengi iki ngipi apa? Pak Eko pengen. Aku tempilono siji to, Dat. Ih, Jan bengi iki ngipi apa? Apa salah? Iki langsung konangan to. Ya konangan. Dek, apa salah uripku Wes rupamu kaya berok. Sapa iki wong lho iki jajal iki? Kurang ajar. Iki kenal aku, Dek. Pametmu mau ning ndi? Pametmu arep tuku apa? Ning pasar. Mari ngono kowe nyeluk bapakmu. Aku kuwi mantuku. Aku ora trimo kok kene. Sepurane, Dek, aku keliru, Dek. Trimo kok kene. Aku salah. Bapak. Apa, Cok? Apa? Aku keliru. Bojoku lho, Pak. Mulai-mulai nggawa pura telu lho, Pak. Wow, kelakuan kirek. Heh. Lah kok biayan kowe jarene karo iki tenanan lah kok malah tinggal. Lho, Pak. Kirek. apa enak moro tuwa kok di Buyar. Moro tuan njaluk dipateni lho. Lah apa? Mau ora nek ngono-ngonoan lho. Lah iki enak terusane. Bang, apa ning ndok kene? Wong kurung nembang. Oh, aku ki arepe pamer lagu karo sampean, Mas. lagu apa? Aku punya judul lagu baru. Oh nggih nggih. Judulnya Ikhlas Sing Ati. Tembangnya karo Arda Diwang Probowati. Saya Pak Eko niku Pak Eko. Oh, Ikhlas iya. sing ati. Jajal ngarepe tok ada. Sawetara suwe nggone pepisahan tak rasa sliramu wis ana sing duweni Pariwisata. Santri wae.
Jadrake ya. Iki lagu terbaru dari Nggih, Mawar siap. Baru. Aja Napa? nyepelek nih. Mboten. Karyane Pak Eko. Karyane Pak Eko. Napa judulnya, Pak? Ikhlas Ngati. Ikhlas Nyati masih bersama Iwang Nyu Kusuma Wardani. Ya. Sawetara suwe nggone pepisahan, tak rasa sliramu wis ana sing duweni. Ora perlu ngerti rasa kangen ning atiku, senadyan apot mesti bakal tak lakoni. Rasa tresno iki mbok blenjani. Sawetara suwe nggone pepisahan, tak rasa sliramu wis ana sing duweni. Ora perlu ngerti rasa kangen ning atiku, senadyan apot mesti bakal tak lakoni. Rasa tresno iki mbok blenjani. Nangis batin iki yen kebungu sliramu, rasa jroning dada sepulmu kowe lara. Wis ora ana gambaran rasa tresno, ikhlas sing ati mring garise Gusti. Enak. Rasa sing tak jogo. Hei. Bagus. Citra, Gus. Iki wong. Ora ya. Ayo, Kit. Nakal saya. Sawetara suwe nggone pepisahan, tak rasa sliramu wis ana sing duweni. Ora perlu ngerti rasa kangen ning atiku, senadyan apot mesti bakal tak lakoni. Rasa tresno iki mbok blenjani. Bangkit ayem. Enak, Gus. Nangis batin iki yen keprungu sliramu, rasa sing tak jaga jebulmu gawe lara. Wis ora ana gambaran rasa tresno, ikhlas sing ati mring garise Gusti. Nangis batin iki yen keprungu
Saya regeng, Mas. Nggih, Kanjeng Kali, Pak. Sekarang ya Ellen sama Mia Aprilia. Oh nggih. Ellen sama Mia Aprilia. Ellen Mia berarti kali Pak nggih. Iya no. Tiwasaku dandan mlipet rambut kulang ane pomit malah kowe lunga plencing ora pamit mit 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 lawak lawak pikir lawak nganti jabon jero sing tak pikir jebule kaya Gak dipangan ulang lah cintaku sekonyong-konyong kader aku nemlok katoke Coba balik sebul aku kan Mas di sopo niki Mia karek Duk Mia Duk Ellen Nggih, Om cakep. sampun siap Sampun. Wah, siap. Om cakep. Iya lho Pak. Wis tak omongi Pak lak karo aku Om cakep aku tangono. Wis tak wanti-wanti wong. Bocah niki suwengi pulsa 5.000 mesti lho Pak. Kurang semono kuwi. Lan samono sing ora ana apa-apane. Duk Mia kalih Halo. Duk Ellen. Nembang menika kalih dados tunggal. Jenenge duo, paham ora? Ora nembang loro iku kudune sportif, tegese sportif kudune koreografine kudu genah. Ora paham ora? Joget cak joget kudu genah sebab sing dipandang orang dua, ora wong akeh. Nembang ya ngono, gentenan, aja nganti bareng-bareng malah koyok rame malah koyok pasar. Paham ora? Nggih, paham. Pun Pak. Tembangnya Cidro Mas, Cidro Mas. Wah, iki Cidro. Kulo Nduk. Hati-hati, aja rono. Moro tangan nek Cidro kuwi. Ika. Wis sak mestine mah. Ya. Wis ndak puisi nah lho iki bisa. Ora. Enggak, mboten usah puisi-puisian Pak. Iki Ellen apa Mia sih? Ellen sih ya Nduk, Mia ya. Saman kono sih. Engko pulang karo Om ya, Mia ya. Ellen sama Pak Poh ya. Nggih, manut. Pak Pos apa? Pak Poh Kuntet. Ayo ya. Bisa mestine coba deh. Wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji. Hop, Nduk. Ayo, Mia. Teko. Kepiye maneh? Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene. Hop, wis Pak. Ya, datenge Mas ya. Wis engko. Urung kok. Walah. Ora. Lembah sik lho. Enggak, datenge 3 2 1. Bangkit ayam deh. Bareng-bareng nyukus mawardani. Cak perjalanan. Mending kek. Wis sak mestine ati iki nelongso
Heeh. Teruske Mas. Kecanda. Monggo sinten iki Pak? Lho, teruske karo iki no, Kiki. Kiki mawon nggih, Kiki mawon. Gamelan Pak nggih. Iya. Dosen. Mas aja dipera. Peroki Mas. Harapku jalaki esani tinggal lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribadi ngerti murah Bekoke keri enjaman kok ya sing eling Lepa-popo iku budaya Ajene bener kandangku Pak. Iki akeh pamundhut podang kuning. Bah. Niku jan asli lho Pak, teng wingking wong nggih wonten. Iki mang tuan rumah ngersake lho Mas kok lali aku. Lho lha nggih. Banyuwangi wonten Pak Iki podang kuning dari tuan rumah. Lah, kalih tembang Tresna podang kuning Oleh Pak. tembang Tresno, ayo podang kuning. Slendro niku. Nggih. Neno. Esuk awan yen sore ra doyan mangan. Niku to Pak. Iya. Ya. Hei, karo jogetane sing ketok apik iki. Anu ne Pak, napa niku? Hmm. Napa niku? Kendangane lho Pak. Lho, kendangane engko ya ngangge jaranan, ya ngangge tayupan ngono, Ngoten nggih, dimodifikasi, variasi. Kersane anu nggih. Rizal. Sik dige jaranan dhisik anu Ki, Rizal Ki. Aduh ucul. Ucul. Yo. Esok avane ngomah wis ora krasan Aduh, balik neh. Aku golek sing tak sayang Hop. Nyapa? Tanganmu delok-delok ndondok nek istilahé kancane iso diuwat. Tangane sampean iki dawa. Nggih, kesamplo Beda karo to, tanganku. Samplo. Ngono lek jogetan apik iki ya rada alembono ngono Lho, lho. apik Bos lan jogete Bos. Terus? Tapi tangane lho tolang kuwi basa. Bos tolang ngene apa nek? Enak nungklang. Wah, tangane yo nungklang. Rada mendak titik lho Ki. Rada- Oh nggih, kira balik. mendak mal. Oh, Rada iya. rada dek neh. Ya. Ya, ngene ya kok ya Nduk ya. Nggih, nggih. Ora jaranan mubeng-mubeng ya. Tangane aja nganti nungklang ya. Ayo. Ya. Ya. Medun, mendak Rada nduk, titik. rada nduk. Rizal. Esok. Lah, tangane yo mbok oleh lah ya ngono. Rizal. Esok awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggolek isih Tempone sing rada tegas lho, Pak. Ya ngono Nduk, tapi tangane aja nganti nungklang. Nggih, nggih. Basa nungklang iya enak ya. Temune aja kendho-kendho Mas ya. Ya, temune aja cepat. Enggak, diaturake. Ini pundutan dari tuan rumah. Ya, Bapak Ahmad. Esok awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng miderang ganggu goleki ora krasa esok awan nganti eman yen nganti yo kanyayan
sik iki tetap di atas ketambahan Mbak Elis, Mbak Mia karo Mbak Ellen. Yo. Sinten, Pak? Kiki. Kiki tetap di atas. Elis, Ellen. detak dang dang. Ya. Spotting. Yo, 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 yo. Hey. Oh, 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 oh. Hop. Hey, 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 hop. Hop. Ya. Wes. Apa salah aku? Oh iya Pak, iya Pak. Saya Pak, di anu Pak. Ya. Saya kok gini. Begini Pak, saya tak tonton sik. Tontonan Di sawang ning kamera ben apik. Ya. Wah, kok gede kono. Saya gini. Begini. Begini. Wes. Sing gede Toto ning Pak, sik ben penak ben Iki roto. bener apa ora gede? Masalah gede sing kono. Kleru berarti. Saya begini. Ya laknat nang. Begini Pak, gini. Sik ben penak lho. Kene. Piye? Pas ya. Mati we gede sing tengah. Ora penak gitu tengah. Gini. Lah iki Mia ning kene, jajal. Wah, kok ora penak. Kene. Gini. Uang ram tontonan iki. Piye? Tutupan kresek kalau dat. Lha iki tekekne tengah jagungan ngono lho. Kok ketalih le kepok gede dhewe lho, Bos. Pon, ngeten, Bos. Apa Iki salahku roto. Pak Marji Guru iki, Pak? Ya, Pak Marji Guru niku. Remenane Pak Marji niku. Bener. Siap, Gruk. Yo! Lenjang. Siap. Hik. Luruskan barisan itu diluruskan. Lurus daripada nanti sapa sing ngomong lencang? Sapa sing ngomong lencang? luruskan dulu. Lancang ngono dikon apa-apa. Iki sape iki. Oh iya, siap. Tegak. Solo! Say! Apa iki? Percobaan mic, Oh, percobaan mic. Berhitung. Nama siapa? Mia. Sing banter, Nduk. Kaya lembek-lembek ora tau mangan nih. Nama siapa? Mia. Asli. Litar. Masih single? Masih. Masuk. Nama siapa? Kiki. Asli. Asli. Anu. Bisian. Lah asli wis jane kawe wong Asli iki konti to. Ayo. Asli Nah. gesikan. Gesian. Masih single? Nembe merit. Oh, alah. Wes Nyapa, terlambat. Mary. Rodok rene ta, rodok rene. Lah. Nama siapa? Ellen, Asli. Tanggung Gunung. Single? Senggel. Sandel. Ellen andalan nih. Oh, tas ambiar. Aku senggel, Mas. Alah. Urung mbok takoni, urung mbok Merotol takoni. anak Jeneng telung apa urung mbok sengkel. takoni yo. Jenengmu siapa? Elis. Asli. Blitar. Ya wis. Ora mbok takoni sing. Takoni ta? Lan dridil anak telu ora ro. Halo. Apa kuwi? Sik to jajal mic lho. Jajal mic lho. Siap. Hei. Istirahat boy. Hei. Tegak. Hei. Lurus. Jang kanan. Gerak. Luruskan, coba. Nah. Oh. Tegak. Hei. Set. Masalah separuh dewe. Mas, Separuh dewe. itu kleru, Mas. Coba dari belakang. Dari belakang. Balik kanan, Balik kanan. Hei. Mungkin belakang enggak, terlalu ke belakang. Iki sok nyepek dhewe. Rada mundur sithik. Hop. Go, yo. Siapa yo? Tak lurusne sik. Lah, iki rada apik iki. Rada apik mati wis. Kok panggah turah piye to, Jen? Keturan terus. Kok ora ana apik belas to kono. Balik kanan. Hei. Depan belakang sama aja. Nada Mas, nada. Ya. Dari kamu ya, Dek ya, Mia ya. Coba. Entah Itu nada wedok. Entah apa yang merasukimu. Coba. Ya. Entah apa. Sama dulu. Ya. Entah apa yang merasukimu.
istimewa. Bijine 130. Padahal paling dhuwure 100. Ini adalah keroncong. Entah keroncong Mas ya. Ayo. Entah apa yang merasukimu hingga kau tega menyakiti aku yang tulus mencintaimu. Salah apa diriku padamu hingga kau tega menyakiti aku, kau sia-siakan cintaku. luar biasa. Bijine 100 swidak. Iya. Wah, keroncong ya. Keroncong, Bos. Koplo dangdut. Ellen. Ellen koplo dangdut ayo. Iya. Ayo kerojoket ayo ayo. Ayo. Entah ayo. Entah apa Yeay! yang merasuki Asik-asik. besar ketika mengkhianatiku yang tulus Hey! mencintaimu. Jogja, Jogja. Apa diriku padamu Jogja. ketika menyakiti aku, kau sia-siakan cintaku. Dong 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 tak dong. Jan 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 jan. 180. Iya. Versi kendang. Ayo, jaipong, monoan karo kendang bareng. Musik enggak? Musik Musik enggak usah. ya? Enggak usah, enggak usah. Hmm. Ayo, ayo. Iya. Entah Dang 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 dang. yang Oh, oh. merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. Dak, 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 dak. Salah Terus diriku padamu hingga kau tega menyakiti aku, kau sia-siakan diriku. Jan jan. Kok entah ngono ya? Bene digentah. Uangnya gede ya dikira apa to, Bos? Iya. Awas tenan. Ket mau. Aku nang kene arep ngono aku. Ayo 3 2 1. Wow, wow, wow. Joget deh. Sampai 3 kodo nduk. Tanan 2 Yo. 2. Hei. Oh. Lah. Ora sandel kancane. Kanan kanan kiri kiri. Oh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ayo sambil senam. Aku percaya kamu, lagi-lagi kau bohongiku, tipu-tipu aku. Aku menyayangimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku, kau khianatiku. Aku sangka, tak pernah kuduga kau membagi cinta dengan dirinya, aku yang terluka. Sungguh aku kecewa. Apa yang merasukimu hingga kau tega menyakiti aku yang tulus mencintaimu. Salah apa diriku padamu hingga kau tega menyakiti aku, kau sia-siakan cintaku. Asik, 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 asik. Huya, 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 huya. Jago, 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 jago. Tebu, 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 tebu. Sawah, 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 sawah. Macul, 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 macul. Son, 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 son. Aku percaya kamu, lagi-lagi kau bohongiku,
Matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih, nggih, Pak. Mas Percil, Mas Kuntet. Nggih, Pak. Menika kula sampun sawetawis dangu Monggo, Pak. gegojekan geguyonan. Mbok bilih wonten karepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Siap. Monggo dherekaken. Sing baku nyuwun pringarsane Gusti kang gelar jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Pak Aman, Bu Sunarti sak pungkure pahargyan menika kali sing sambe kala mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Sukses Amin. lancar sedayane pinanjang umur, sehat jiwa raga. Amin. Ya. Nini kaki kemanten Mas. Percil Mas Kuntet. Mugi-mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah lan warahmah, kabeh masyarakat Tulungagung Jawa Timur khususnya aja nganti kena virus corona. Nggih, Ya. sedaya sehat. Sehat, Ansal- walafiat. Ansal ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala, Indonesia di luar dari corona. Amin. Iya. Matur sembah nuwun. Yo. Diteruske laku nduk ladi karo panjenengane Sang Wiku Dibya kawan kita siji. Ayo. Tak dereke ya. Kukusing tupa kumelut